Bagus Lencir Kuning. Lencir Heeh. Doa ini. Nggih, Pak Tris. Iki mau Johnson iki luar biasa. Luar biasa. Iki Dadene mau sinten iki wau? kagungane Mas sapa jenenge mengelali aku. Sinten? Grow Audio. Grow Lek Audio. operatore kae sing ning dhuwur truk kae. Nggih. Delik kae rambutnya dawa kae. Jansip kok, Pak Tris. Rambutnya dawa kaya bapake sampean. Nggih. Tapi bagus kae kok. Bagus kae. Oh, ngoten. Oh, lek kae Mas Gondrong ganteng kae. Nggih. Lek rata lem ganteng dipateni iki awake. Nggih. Nggih. Yo, bacotke meneh. Kledang, kledang. Ha, yuk, yuk. Teko, pranyata janjine tenan citra, gelangan mulut bisa saur. Ha, ha, hit, Sesarangan Mahisa Budaya. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wayah jadimu tansah sumiban jroning kalbu soma pepujanku aja-aja citra janji dokang wong merati amang sira dadi rinawangi aku tansah ngenteni muga-muga tetep tansah sumandi Angenteni aja lali kali.